Lumaksana Regemeng Pinolintang Bimo Sakti Delamah Bantul Cinodra Pindo Jauh. Moblong-moblong diselek uang ya yun bojoko kari ayu-ayu ya yun nggih lurae wes suwe ora jamu sepisan godong telo wes suwe ora ketemu pisan karo wong Rejo Agung yun loh Rebeka dawuh. Yun bungai atiku rakoyo ingkong ni iki yun ayo yun ojo selak kesuen iki waktu ni wis mepet yun aku kepingin roh bojo ku nari yun operator monggo musik malih sang dipati menak jenggo sampun gawis toropi aing arso tanggeping buri lumak sonong regemeng pinolintang bimo sakti lama bantolan Cina terpindo jauh. Thank you.
Banyuwangi.